Sambal cumi kering. Pirang-pirang dino iki aku pengen ngono lho gawe sambal cumi kering. Tapi bahasan wis tak tuku lah kok ora ndang tak masak. Nganggur ning kulkas pirang-pirang dino. Nah, cumine ke mau wis tak cor karo banyu panas ya, guys, dindem nisik 15 menit. Terus bareng ngono disiapne bumbune terus digoreng. Cumine iki ya tak goreng pisan tapi nggak usah sampai garing lah, setengah mateng ngono ae. Engko mare ulet lek sampai garing. Terus lanjut bumbune ke mau bar digoreng terus diulek bareng ngono ditumis meneh ngene iki. Terus ditambahi tomat. Terus ditambahi banyu, iki sesuai selera, sak sire lah sembarang piro banyune. Terus tak tambahi lombok utuhan mergakno aku nggak tak seneng pedes, tapi Mas bojo boyuh pedes senengane. Lek kurang pedes kan wonge ben ngeletus dhewe. Terus lanjut tak tambahi kecap manis, iki ya sembarang lah, tapi lah aku senengane kan akeh kecape. Terus dicek rasa. Tara, wis dadi guys sambal cumi kering. Iki Mas yo mek ngene tapi enak, guys. Yo wis, selamat mencoba di rumah.